Yuhana kok suwene koyo ngene yo. Arep nang ndi Bu sampean? Arep nang ndi? Alah kemeng lho ngurusi arisan. Yo wis aku tak pamit aku ngerjono tugas kono sik yo. Tugas apa le? Tugas sekolah biasa le. Kita kan sing rapi ngene men ketok anake ibuke ya. Iya, anake supir. Yo wis aku tak pamit sik yo, dikani bola-bola aku mau. Kok motor sing apik apa sing elek? Sing apa? Sing apa? Mosok anak lanang kon nggo sing elek. Oh, sing elek ayo le. Masa saiki musim vegan. Vegan iku ya medeni. Nek kowe nek kenapa-napa lek cegatmu sakake. Ya wis yo, aku pamit sik yo, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, tenan koyo ngenteni. Suwene menunggu itu jenuh lho, Jeng. Alah, Lah piye lho yo macak sengene ayune iki lho yo stajab dhewe lho yo eyeshadow. Anggo iki barang lho yo. Yo duwe setel dhewe lho, gelang yo padha. Tas padha, gamis barang padha. Kok kembari. Kacamata iku betul kok kembari lho yo. nuruti anakku sih iki lho weten yo. Ah, sikis. Rada inspirasi lah kreatif belas ya kok. Yo ancet. Enak kok jenenge Kak Dua Sejoli malah tinggal. Saya budal-budal wis diteni Yusofi iki. Ya Sofi. Lah, Yudina gak apa tinggal? Tinggal les Yudina iki. Suwen pengen ora Tegal. Macul wae. Macul wae Yudina. Ya wis cok kan bisa ya. Makan. Wis wis yo. Wis siap ayo. Tas iki lho yo. Aduh, panasnya lah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak usah salaman. Iya, iki kok 19-an. Segar banget tak gula yuk. Motorku, anakku malah nggo motor sing elek. Apa wae medeni iki yuk. Musim begal. Tinggalnya oke lah yuk. Tak besok ya. Iya, dan diuwe. Panasnya kuala rek. Nah, yuk dina yang mana-mana yuk. Ah, biasa, paling nyentarnya dengan wah. Ketegal macul. Duh, panasnya ini kok ini Tegal lagi lu. Katro. Astagfirullah. Ini pakai jamnya ini wae ngumpul teko-teko malah. Oh, enak tuh. Aduh, mana sih tak bebe. Story nang Facebook ah. Iya, dan yuk. Oh guys. Hai. Ini lagi mau arisan ya guys. Tiga kembang desa guys. Halo. Ya saya Sela. Saya Sofi. Tante Hana. Hai bye. Mbak Dina jangan supaya tenan ya. Oh, ya apa ya? Tapi orang tiga paling beliau seragam pedas berandingan ngisi nih mau. Oke, lo tompelnya aku dadi ini ayu. Tompelnya tak gosok setrikor kalau jari iki. Dewa tapi ireng ayu yuk, engko ora kesetrika. Masuk di kelepek kan iso. Yuk gak ayu. Ireng yuk. Oplas yuk oplas. Duh, kok oplas. Gak belum skincarean denen ki kok. Apa orang skincare? Oh, Aduh, segorong ngewu ya. masa sih ada ya? Iku odak sing pil pastikan kita mesti. Pastikan sing biyen pipa tabur kita mesti denen. Musik ke lipsticknya apa ayu? Apa yuk? Sumbo. Ya, Yuk. Anakmu nih di yuk. anakku esuk bisa belajar daring, ya mau takon daring mau dikancane. Dulan sepo penting anu belajar. Di wong kamet mengapa jak golek proyek para teko-teko sekanye gitu. Wis melitis tatonan kebek ndak 1,5 juta. Waduh, met kamet. Piye? Weh. Yo, apa macam preman kok
gombal. Sik go, aku mau pamit ning mbokku ki aku pengen ngerjakno tugas. Aku nek ngomong ngono ya bar aku. Karena lho mek kok suwene pola pecah golek proyek kok. Aku mengah apa metu ki angel seneni mbokku. Canom seneni guys macak. Ini yo. Lho aku lawes maca ngene iki mau tak tutup-tutupi arek. Wis sandan dibuka. Tato kuwi lho kebut. Lho, kowe ra ro piye aku ki ngono tak buka. Hmm. Weh. Kowe natu aku ra mbojak lho. Ngejae kowe, Met. Lho, roh apa ora kowe? Gambare Wak. Heh? Aduh, Met, berarti gambar apa, Met? Lho. Wis saya juga proyek ae. Kalau memang abane kene ibu-ibu arisan. Ayo duduk palak, duduk. Saiki? Iya, aku kok nek engko wonge do balik bar kene ra sida. Wis ayo. Ayo ah. Ayo. Kowe pesen aku sentang. Heh? Kowe. Ya, stang kowe ah, Dede. Saiki ayu anak kudu iki disiplin yo. Anakku paham banget disiplin ayu. Esuk-esuk wis tak cek jam 5 tak kontangi tak jak sholat subuh. Ya. Kok aku gantian dhewe yo. Yo sabar. Sabar, masalahnya lagi saulan yo di jalan Taiwan. Nek kecopo nek Taiwan yo. Ngene yo. Kowe di pas apa mau? Bojoku gak sopir ah. Oh, sampean sopir apa? Sopir cengeh yo. Oh, sopir cengeh. Waduh, ya berengen yo. Oh, nek bojo kerja kabeh kan cengek dong. Sombong. Bojoku bos PT. PT apa? Undang mantir. Waduh. Semarang yo. Cedak. Mana-mana nek mitel iku mah yo. Mitel. PT undang mantir. Ya. Bojoku cengeh. Ini duwe sopir cengeh iki. Neng dhuwur lagi rasane hot yo pedes wae. Berengen yo yo. Tak merai. Yo kita nanti gimana? Malah bos bener. Telepon saya. Tak telepon sing kancel ya. Kok suwe mendek iki? Alah. Nomor reaktif. Malah Lakukan paketan. nanti ngurus kabar yang mau manggil apa Bojone iki lho. Paling gampang aja HP paling yo. Listrik iki mati ya. Iya, padahal listrik anu yo iki pokok ngene kandhane. dibedus sandane berarti. Wis yo kok guyu tangan jenenge kehidupan wong dhewe. Bojone iki ndak kerja apa yo. Ah, aku krungu kerjane ra beres. Apa? Alah kadang yo. Hah. Ngeri yo lagi duwe tambah. Aduh, parah aman yo yo. Duit yo kayak apa sebelah ngono malah gitu. Kita bener lah tuh panas mobil. Ora iso tuku mobil yo. Lah kok dhek kok gak iso padha-padha nyewoni yo. Tolong jemput masalah ini. Nganggo duit gede iki nek nganggo duit cilik gundul ngono kayak tetep beda ayo. Kamu sebelah iku ah. Main ini mek tunggal mek sebelah iki pro mek. Nah, uzubillah min zalik. Aja ngasih ya, itu ya. Ayo ayo yo. Kasih bojoku kerja. Aja ngasih lho yo. Sampai cengeng aku penting yang patut berlian. Ya Allah, tapi menayu yo. Tekuni lu sekarang. Gambar iki gambar. Aku iki yo udah tuku yo cincin kamu deket cuma bojoku cari napas wae dari Taiwan. Di cincin Iki berlian Allah. Ora kelas. Set iki Rolex. aku yang begitu kalau kalau bojoku nih pas dari ke Taiwan dicangkeh Aku ayo. malah duwe apa? Iki banyak tuh jam kan nembung karo papa. Yo jane iki nanti kocok kok yo. Ya Beda beda metu beda ayo metu. yo dinane nandi. Ini. Apa kok ana Wis sambisi. Sambil Wale. Sing duwe omah iki, ya duwe tamu. Iki beneran pokoknya kan dhewe. Kuwi apa nek oh yo dianggap apa yo. Iku nek bahas anaknya dulu. Anakku sayangnya kan kosan gede dhuwur saiki wis ganteng. Bapak Soekarno iki saiki dhuwur ganteng wisan. Nek kan ana tanggal yo. Ngerti corona pernah nyuwun. Aku izin yo. Pas ngapain deh? Dek, bulan limo kae lagi panas-panasnya kok. Iya sih kae. Tak undang kae tak teri berkat kae ya. Aku nek lari le. Besok teko yo yo nak tak tanggap nang ngono ta. Nyanyi baru ibu tabu yo Oh, nyawa. siap.
jangan sembarang dengar yuyu. Anak tunggal yuyu tak gas pernah. Hati saya sembuh 15. Aku iki lahiran iki lho Yu. Pirang sasi yuk, aku daerah Gero. Alhamdulillah sensasi. Sasi ya Allah, wis gini Iki ngono. lho, Jangan sampai mitani yuk. Aja nanti gede enggak? Masa iya gak gede, bojone bakal apa? Sepecengen. Sepecenge Yu, masalah paling ganteng ya wayang. Dewi Yu nek anak wedok iki wedok Yu. Iya tak jangan. Tapi naik koyo aku. Kayak ibune. Alah, jahu aku. Weh, iki ketone nang usaha nyar iki. Ini. Bakal labuk ketone sugih iki. Ceki nomplo arep mangkat arisan kok ana arep tuku abuk. Enten apa Mas niki? Apa buka usaha ra buat pajak iki piye? Buka usaha ramah Wis ngomong. bayar Mas. Beres apa? Aku sing duwe wilayah kene, kowe ra genah. Ono apa? Preman iki nang desa, bukan yo. Kowe ra genah jenengku Kamit. Konten. Ro perang tatone. Lah iki tato geber gedang iki tato apa? Lho. Saiki nemboke dhuwit apa ora? Piye saiki nemboke dhuwit apa ora? Nang duwe arep mangkat arisan. Nemboke dhuwit apa abang tak gotong kabeh. Ojo. Ojo aku kok tekor. Lah iya kaya dhuwit ae ora tak gotong kabeh tak jikokno truk nang omah. Ledang rasa kesuwen. Awet gotong Mas. Kene iki. Wis. Dhuwit tenan ah. Jadi tak tidak bisa. Ya aku sih biar lama. Lah mau yo kowe. Meneng ae. Gotong kabeh iki gotong, Ojo. Wes, ayo. Pokoknya ini iki anggere tiap bulan bayar terus kudune. Mo. Ora bayar tak obrak-abrik to kok. Awet gotong di sana. Ayo balik yuk. Jinteni kok mangkok. Aku mau bercipalak yo. Ya Allah. Aku mau pas ning omah dipalak tuwa. Lah apa kok iso le yuyu ya Allah. Ini diceluki pajak. Pajak apa? Iso ada pajak iki lho. Yuyu sama Kali kok ora tak piye. Paling utang-utang di pajak biasa, paling gede kita tambah pajak. Si lagi preman. Yuk, duwe tambah ngombe nang nganggur kok mulane. Duwe iki tuku iku ana pilo kok tuku mas-masan. Wes ora kebawaran. Dia merugian. Sasa sedih Iki lho sambi yuk. Ngombe iki. Iya. Ini lho tak elene. Kok gak metu? Beli yuk mana sini yuk. Iki yuk. Lah, saatnya aku. Gimana dia bilang yuk. Sik ben ngombe sik yuk ya, masakane ku pindho. Gimana dia bilang yuk. 5 juta. Alah 5 juta kok yuyu wes. Ini dia. Kamu tak tahu hidup mewah 5 juta ya. Ini Rita kok. Dengan iki ayo 5 juta yang bagus terus. Anakku. Kayak jadi glowing kowe. Anakku surat ini loh 15 juta itu kan biasa. Ini aku tak boleh sih untuk larang mas kayak enak itu pol larang ini satu kok pol larang. Selingkuh kok nyalake wedok. Nah iya, bener. Mang ada sayu iki lho apa tondang iki diilangi. Ben kowe tambah hayu ngono. Lah wong tomel ngono kok mbok pelihara. Sama tak sapi, cek lah iya iya beli sapi. Aku nih kira yuyu, anak ini kena lagi perawatan yang bersatu skincare. Pan yuyu. Ayo dia dadi dikocok yo langsung. Ayo dari kita beda betul beda lego. Beda betul, berkarek-karek. Makan-makan. Iya. Tak kocok sih ya. No, you. Yo masih ayu yuyu. Bento
arisan Mbak Dina sih nggak jebule. Ini belum mau jalan ini belum padang lagi mah. Mana Tapi pesanku siji yo. Dandan maca sing ayu. Bojo gak disaut wong, nek saut wong beno aja nyawana pelakor, jare mbak arani pelakor. Ya yuk, aku Aku dia wingi karo bojomu yo. Nek papatan ngono cawe itu. Ayo ki lho. Itu iki mau ning full. Aku expert. Semua ini karo ayu. Apa sampe iki? Yo. Sudah begini. Gede. Ini kalau suku ini. Ini serang body, tompel, yuk, mana yuk, boleh Sing balik. gede dong kan yo di tempos. Sembo gede nang kita men. Ya, dene yo terah iki ya. Laris. Aku harus apa di yuyu. Aku nek tamu nek malah pulas ini le. Tamu nek pulas kudu kuyang aku. Ketemu ya ketemu sing. Tak gue sih yo penting apa ini yo. Lurus belok kiri. Isu itu biasa. Tak kancane banyu. Nah silang Awas. Omah betul-betul ya. Randumu. Disani sik yo. Ya. Nah iya bisa Ayo, iku cedak karo aku ini tak tawak tak ngarai. Noto awak, noto limpen, nganggo shadow ya. Ayo, yo ampe golek anu aku ki. Golek anu meh iki lho, golek apa jenenge daster, golek tak ning mana iki lho. Yo online. Anu saiki megah, aku metu-metu yo malah sak semene meteng iki lho. Alah, apa-apa koyo Enak aku karo ayu saiki lah. iya, kan langsung delivery COD. Delivery. Delivery ini gak mudeng nih Kiki. Panganan. Kok beli yuk. Iya yuk. Tapi bisa ya. Rahan darah. Ngerah. Iya cedek ngono kok. Nah, si temu kele kayu guri. Sido ah. Tapi kan pandemi kan Mbak Lim. Enggak sampai 5. Mun aku sik tak tekon lift lah. Iya. Aduh. Hati-hati yuk. Iki lho ketone. Halo, omong abon-abon iki omah iki putih. Nah. Rame iki ireng. Hah? Wah, omahe apik. Ngarepe ning juleke. Ora salah neh iki omahe. Iki yo sih. Tarian pajek, pajek. Pajek opo sih? Lho, ora genah kowe. Gak iku mah jajan ae. Wong arisane ora oleh pajek-pajekan ki piye. Alah, iki mah jajan ae harus pajekan. Lho, Pajek ah. pajek apa ae? Aku mau rek. Loh, tasih. Pajek bayar pajek apa lek go kabeh. Dewe uang ya aja. Lah boleh tamu nemah kowe kok. Dia ya aja ta, kan dewe tamuku masa iya jaluk. Sikatan. Piye jaman? Gelut ya. Aku parah gak. Kowe ora genah aku sing duwe wilayah. Kenapa ini? Ya Allah, anakku lanang malah apa nang ngene nih. Aku alasan Iki yo anak. Iki malah aku iki. ya Allah, wis malah bude dina ya Allah. Ya Ya Allah. Ya bisa terus beres PPP. Ora Bu, pedol iki Bu, pedol.